Ayo salam kowe, salam sik nunggune jamaah kono, banter. Salam. Salam. kurang banter, ayo. Salam. Kene lho, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kok salam. Ayo sing banter. Assalamualaikum. Lengkapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kurang deket namanya siapa? Bintang. Siapa? Bintang. Bintang. Kau bintang di langit ya, bintang. Makanya kok klik-klik kamu. Lengkap. Bintang Raharjo Rahutomo. Bintang Raharjo. Rahutomo. Rahutomo. Kita omong mau. Bintang Raharjo Rahutomo Heru Purwo Taroko Sosrami Joyo Rombo Kumolo Diko Kusumo Kolo Bawono kuwi mau. Noto Boto Limo kuwi. Alamatnya pundi? Podangan. Podangan niku pundi? Nglegok. Oh, nglegok. Kok tekan kene? Melu sunat. Melu kitan masal. Oh, sampean melu kitan masal. Nge. Peserta kitan masal. Nge. Sampun napa dereng kitane? Sampun. Kapan? Hari Minggu. Oh, hari Minggu wingi. Nggih. Dadi ora sunatmu? Pun dek winane kok. Lah nggih, engko gek gagal sunate ora dadi. Dadi. Sampeyan kok ngerti lek dadi? Tandane apa tandane lek dadi? Mboten ngertos. Lho, paling ora dadi sing deloki. Paling ora dadi paling. Sampeyan kok ngerti lek dadi? Mboten ngertos. Lho, kok mboten ngertos? Bentuke pancet apa ganti? Ganti. Ganti piye saiki? Ora metu pucuke neh. Ora metu pucuke. Lah terus dadi piye nek ora metu pucuke? Yo. Hah? Pucuke wis keketok. Pucuke wis diketok, berarti saiki sing ketok apane? Ndase. Mundak gede berarti. Heeh. Oh. Jian tenan. Loro apa ora disunat? Loro apa ora disunat? Boten. Nah, kuwi wajib kuwi soalnya nek ora disunat nang, kuwi tutupe sing ilang pucuke kuwi. Kuwi kan ilang najis, uyuhe gak iso ilang, makane kudu disunat. Ngono, mundak penak to saiki. Nggih. Keri apa ora? Boten. Kena sarung gak sengkring-sengkring? Boten. Oh, wis waras berarti. Males sangu piro wingi pas sunat? Iki kok. Lah yo piro? Diparingi apa wae pesertane? Apa? Diparingi apa wae peserta sunat sampean diparingi apa wae? Sarung. Sarung terus. Kopiah. Kopiah terus. Baju. Baju. Sampun. Mbek sangu. Kali sangu. Piro sangune? Mboten ngertos. Kok iso mboten ngertos gak dibuka? Ya, dereng dibuka. Sampai saiki dereng dibuka. Dereng. Lah mau kok ngomong sithik, ayo. Sing ning mah. Sing ning omah. Oh, sing ning omah. Entuk piro? 900. Wis akeh to. Iku nggone wong-wong iki to mbok klumpukno 900. Nggih. Sing teko kene urung buka. Dereng. Ya wis engko bukaan kok. Ngenteni nek wis rabi ae bukaan. Ayo saiki sampean sekolah kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6. Nggih. SD apa MI? SD. Mulai wis lulus kelas 6 melanjutkan milih MTS apa SMP? SMP. Gak kepengin mondok. Mboten. Nyapa kok gak pengen mondok? Gak penak. Gak penake apa gak penake? Jadi yang lain diem biar keluar dari jawabannya sendiri. Nyapa gak penake apa gak penake nek mondok? Menurutmu lho, menurutmu. Gak iso dolanan HP. Oh ya tenan. Saya ndeloki HP-mu goreng, ndeloki HP-mu goreng. Siji gak iso dolanan HP, terus nomor loro apa neh? Aduh, wong tuwa. Oh, gayamu koyo disayang-sayang kowe. Aduh, wong tuwa terus apa meneh? Sampun. Lah iki nak. Nek sampean kakean dolanan iki, akhirnya gak belajar, gak maca Quran, gak nambah ilmu mek utak utek dolanan. Nah, ning pondok sementara gak diizinkan supaya fokus pada pelajaran. Tapi nanti kalau liburan ya entuk nek liburan. Atau karo wong tuwa, pisah sementara dengan orang tua. Lebih baik pisah sementara dengan orang tua tapi kumpul selamanya ning swarga, ngono Bu. Timbangane sampean moh pisah karo anak sementara ning donya iki, sampe ning akhirat pisah selawase karo anakmu perkara ning neraka. Ayo, milih ndi? Mondok nak. Bisa ki arek tambah apa? Mboten ngertos. Loh. Kowe cita-citane pengen dadi apa, Sok? Tentara. Wah, tentara kok miyayat ngono. Ya wis gak apa-apa, sudah jadi tentara, tapi ya kudu pinter ngaji. Saiki arep apa? Azan. Ayo azan, mau tantangannya azan kok. Aku apa mau ngomong? Ayo sapa sing iso azan? Kamu ngacung tadi. Ayo sekarang azan, ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung hayya 'alas shalah, langsung hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Kayak membahayakan subuh. Ayo lepas. Ayo lepas. Wes. Rapi nak. Pengen jadi tentara. Nyapa kok pengen jadi tentara? Hah? Ben apa? Kok nek jadi tentara, apa apa? Apa? Ya. Ya aku tuh duwe alasan tenang pengen cita-cita kok. Aku pengen jadi polisi, nangkapi maling. Ben pengen jadi tentara. Ben apa? Pengen bela negara. Lu ngono pengen bela negara. Piye lah mau bela? Lah mau bela piye? Perang. Wani tuh piye? Wani. Apa? Ya wis, wis. Waktune wis dalu. Waduh, aku bel langsung nang Surabaya kene. Ayo kata-kata untuk Sarumangga, sapa ora? Nek ra iso ra sidak takeno. Ayo. Apa ya? Ngono kok ngacung kamu. Iki mau pinter ngono kok. Ayo cepetan.
Ya wes ra iso berarti ngono kok pengen dadi tentara iki kudu cerdas nak mikire kudu cepet. Ayo nyanyi. Sarung mangga kuat anti bedah anti suwek ngono lak enak to. Sarung mangga anti air. Anti air piye? Lah nek mbak piye engko? Kok iso anti air? Lah mbak piye? Ayo balen sing apik. Sarung mangga anti sobek. Mana kena paku yo suwek kok. Mana pisang kas? Enak dan praktis. Nah, ya wes ngono. Ya wes. Ya wes. Ngono. Wes. Kamu minta berapa tadi? 200. Ya udah. Nah, 200 mawon. Nah, nih 200. Kowe 50 ae. Hah? Wis dikmen kowe mek ngono tok. Iki mau kan selawatan. Kowe mek terima ngono tok. Ya tak tambahi. Ya wes. Ya wes kan ndang mutun. Pun, matur suwun. Kula nyuwun ngapunten Bapak Ibu, saestu nyuwun ngapunten. Insyaallah benjing lek kafalah meleh nek aku diundang meneh. Pokoke kula nderek ndongaken, wis muga-muga yayasan Al Hasyimiyah niki tambah syiar, muga-muga maslahah, manfaah, barokah istiqomah ila yaumil qiyamah. Pengasuhnya, ustadz-ustadzahnya, pengurus-pengurusnya, santri-santrinya, dan semua orang yang terlibat dalam perjuangan Yayasan Al Hasyimiyah, mudah-mudahan diberikan kekuatan zahiran wa batinan untuk mengantarkan peserta didiknya, santri-santrinya, murid-muridnya menjadi generasi yang sholihin sholihat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابه رسول الله اجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاه ننال بسرها عند القران والعمل به ورزقنا منه وعلم منيرا وسلم تسليما كثيرا اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وسلتنا سلة مباركه وتفرقنا من بعد تفرقا محفوظا ومعصوما اللهم اجعل هذه البقعه بعدنا في انبارك استقامه الى يوم القيامه واجعل هذه المؤسسه الهاشميه معموره مع عبادك الصالحين ومعموره مع عبادك المؤمنين ومعموره مع عبادك المخلصين ومعموره مع عبادك المتقين اللهم اجعلنا واجعل اولادنا وتلاميذنا واهلنا وذريتنا من اهل العلم واهل وأهل القرآن العظيم وأهل صلاة الجماعة وأهل الصدقة وأهل الذكر والإسلام والإيمان والعسل والزهد والإخلاص والاستقامة والخير والصلاة في الدارين والذي جعلنا وإياهم من أهل الكفر والشرك والفساد والشر والضير اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان برحمة منك ومغفرة ورضوان يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا دائم الإحسان يا محول الأحوال حول الأحوال إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم دنيانا وسلم إندونيسيانا وسلم أخيرتنا ولا تسلم وقتنا سعي إيماننا ولا تسلم علينا لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والاخره انك على كل شيء قدير وبالاجابه جدير اللهم لك الحمد ومنك الخرج وليك المشتكى وانت المستعان عليك البلاء ولا حول ولا قوه الا بك ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو اهله بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ستي لقد نيون اكو نيون بانغابونتن سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.